Layang. Ora mung layang. Assalamualaikum Pak Sunkrik Magetan, Derek Bungon Mas Akbar. Mugi lancar pakliranipun amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu den bagus. Nah, nyuwun Grajakan Banyuwangi. Lagu menika kula aturaken kagem sedaya pamirsa. Masyarakat Desa Ketawang saking Bopo Lasiman. Bopo Lasiman hadir ya wis absen mau no. Oh iya. Iya, heeh. Terus iki saka Pak Polsek. Oh ngono. Dari Pak Romi. Heeh. Nyuwun podang kuning sekarang sama Pak Lurah Tawang selaku tuan rumah. Ya. Iya ngestokake dawuh, heeh. Ya mengko dipinangkane siji mboko siji ya no. Heeh. Ana meneh ora sing WA. Apa ki? Ndek tak wacane. Bar aku kudu nangis. Oh sing bundang iki. Oh, akhirnya njaluk lagu. Tak kira njaluk lagu. Ya, ngaturke bintang tamu sing ditunggu-tunggu. Ayo, Mas Komet karo kancane no. Oh iya, Mas Komet CS. Arep ben munggah ning pepanggungan disupport dihormati nganggo aja dipleroi rong ramban. Oh ngono ya, Mas. Dadekke irama seger, dadekke. Monggo. Ayo. Lalu, request. Ayo guyu. Dipegang mic-nya. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah
niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula